Takjak mlaku-mlaku ning Gunung Gambar wo. Bangane nganggur iki aku arep mlaku-mlaku ning Gunung Gambar wo. Gunung Gambar iki lokasine ning Kecamatane Ngawen, Kabupatene Gunung Kidul wo jan wo. Provinsine mestine melu Yogyakarta wo. Ning jane wis perbatasan ding wo Ngawen ki wo. Enek sing sebagian melu anu ding wo, melu Jawa Tengah. Cuacane saiki cukup cerah wo. Kaya pas deke lagi guyu lho wo. Gek ning sela-sela untune ketok lomboke wo. Nandakan nek deke lagi bar sambelan wo. Dalan sing tak liwati kene iki lumayan halus wae ora marak ketek-ketek gograk. Ibarate wong ngomong nyetangi karo turuwe tekan ngenggon wae. Lalu lintas yo terpantau ora patek rame-rame banget wae iki prainan kae wae. Biasane angger kene iki prainan wah bis-bis gedhe ukwae pol wae. Ngerti dhewe Gunung Kidul saiki menjadi tujuan wisata wae. Selain pantene gununge yo apik-apik wae Gunung Kidul wae. Nek kanggoku yo seneng dolan ning gunung wae. Masalah iso namati gunung karo mengerti seluk-beluk gunung wae. Ngerti dhewe wae beda nggon iki mesti beda gununge wo. Iki tentang gunung lho ya. Bali ning topik wo. Iki awake dhewe mlaku lurus terus ya wo. Ngasih ketemu pertigaan kuwi wo. Kuwi awake dhewe sing ngambil lurus wo, aja sing ngambil nganan. Nek sing ngambil nganan kuwi arah Semin wo. Hati-hati wo, kene masalah iso enek wong nyabrang ngono kuwi wo. Pokoke kecepatane diatur wo. Kaya pikirane nek kebanteran ya cepet tuwek, nek motor nek kebanteran malah cepet tekan gon wo. Gandeng perjalanan saka ngomah tekan Gunung Gambar ki membutuhkan waktu beberapa hari wo. Aku memutuskan untuk berhenti ning hutan iki wo. Selain ngedem mesin, aku yo kudu ngedem ati wo. Masalah ket mau ngerti wong do boncengan wo. Gase dilorot ya wo. Siap-siap awake dhewe mandek ning ngarep kuwi wo. Lah awake dhewe mandek ning kene iki wo. Aku ora ngerti wo kene jenenge apa. Sing genah panggone amba tur dayup wo ning kene akeh wit-witan. Kuwi ning kono enek tugu durene wo. Ning kene ora enek wit duren wo. Oke wit nangka ning kene. Apa kowe mau jojo patung nangka wo, udu patung duren wo. Tulis ning kolom komentar ya wo, aku dudono wo. Kowe mau patung nangka apa patung duren wo. Ning kono yo enek balene wo. Kowe bale apa joglo aku yo ora ngerti wong. Ning kene ora enek wonge wo. Dadine aku ora iso takon. Wo dadine kene iki dienggo kegiatan kelompok tani wo. Lokasine kene iki jek ning Candirejo wo, Kecamatane Karangmojo. Kene urung mlebu Kecamatan Ngawen wo. Wah jan bentuke nangka lek bunder-bunder ya wo. Nek ning nggon aku nangka ngene iki rada dawa-dawa wo, lonjong dawa kan nek iki jan bunder-bunder wo, jan kuwi wo. Dawa kene nangkane awe akeh wo. Dadi ya kelompok tani kene ya sukses wo sing nandur nangka wo. Kuwi nangkane dawuh wo nyatane wo ning kene bunder-bunder tur ketoke ya nangka kualitas super wo. Perjalanan saiki cukup semene sik wo. Lanjut perjalanan selanjutnya wo. Pokoke ikuti terus perjalananku ya wo. Lanjut ning 42 wo.